Halo, dulur dadapan ngiri. Izin melintas. Perapatan Sendang Mulya pertama ngulon iki jenenge dukuh dadapan, Lur. Soale aku mlebu rene lagi ping pindho, Lur. Jebule iki dukuhane dhewe, tak kira isih melu Sendang Mulya ngiri. Bisa dukuhan ngono lho. Jebule malah iki dukuhane dhewe, Lur, dukuh dadapan, Lur, iki, Lur. Desane mlebu-mlebu iki, Lur. Gede desane iki, Lur. Warga kene dokumen ya, Lur. Lah kanan niku mlebune desa dadapan jare, Lur. Aku lurus ae, Lur, ndelok masjid iki apa, Lur. Sing apik iki, Lur, gede, Lur. Aku lurus, Lur, iki kiri iki saya teko dadapan ta ora ya, Lur. Soale aku ape mlebu kanan rono iku wedi, Lur, ngono gak ono tembusane, Lur. Nak lurus iku kira-kira tekan ndi ya, Lur? Aku soalnya ora tau rene, Lur. Cerita ya, Lur.